Piro? Kula umure 117. Kok isih tengen kupinge? Kula mripat yang mboten ciri, kuping nggih mboten budhet. Mame napa niku? Kula mame biasa nek ning kalih madang men mboten mesti 5 dina kula madang pun ketenan napa-napa pun mboten pola. Oh, ngoten nggih. Yetos Mas kula ramong goro. Ora pengen sugih. Piring dan diparingi waras slamet. Oh niku mawon nggih. Nggih. Ora kepengin sugih. Ah, mboten. Diparingi waras slamet. Nggih. Niku pun kula anggap sugih nggih to? Nggih, nggih. Ah nggih ajeng sugih niku nek lara-lara ya padha wae ling. Apa? Wong urip ten ngalam donya niku mung sepisan to Mas. Nggih. Janji mboten teko. Mboten anu pikirane niku nggih gawe encer senajan randewe ning nek paling waras slamet iso nyandang madang sono tepi kelurang. Nggih, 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 nggih. Nggih mboten. Nggih, bener. Ning nek wong teko kancane setan. Nek wong teko. Nek wong mboten teko setan ra doyan. Demit ora ndulit. Ah ngoten niku. Setan ora doyan. Walah, walah, walah. 117 Mbah sinten asmane? Kula namine Suparni. Suparni desa pundi mriki? Niki Sadang. Sadang, Nggih, Kecamatan. Kecamatan Nanggulan. Oh, Nanggulan. Kabupaten Wates. Nggih. Dongak-dongake. Nggih, nggih. Nggih, mangke slamet. Wong urip ten alam donya janji mboten pekok. Baji mboten pekok nggih. Nggih, pokoke pikir niku dinggo gawe etel. Etel niku go gampang to. Nggih. Nggih. Berparingi paras slamet iso nyandang iso madang netepi kelumrang. Nggih, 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 bener, bener. Dadi sing penting pikiran ora sangrangsa. Nggih, nggih, nggih. Trimo ing pandung. Nggih, nggih, nggih. Bersyukur. Nggih. Wong Ora nek jalan kono. bulan para sak dinten-dintene mesti diparingi mboten ketang keting. Ning kok trimane sing kurang. Kurang. Leres. Gitu. Leres.